Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing iki mah tempel nang kuping iki yo butek dirokro. Iki wes endi? Endi iki? Eh? Aku udah timut iki. Kok kene beran tidak. Rasa kesuwen elak kondrone. Sik gerak rakata ben dibareng makan Pak Ibu. Sopo to kae bangat-bangat sono lor kidul tangkae. Satrio pangembaran 8 tatai. Yang disiap pakai gunung cukur segoro asal.
mari pasare. Undungnya jubiok yo. Yang bisa bertanya kok sempole kuto, turonggo, gambiro, pandere. Thank you.